Prabu. Bot-bote nggonku tresna karo si Adi. Nggonku mbirani lawan para Pandhawa. Nganti tak rewangi klupusan kaya mengkene ora coba. Inggih Koko Prabu. Lho, Janaka. Kula Koko Prabu pas padakno karak Jayadrata kae. Galuh Yayi. Ingkang pundi Koko Prabu? Galuh. Kae munggah dhuwure gajah galuh malang kerik. Terus sajak gleleng karak Jayadrata kae. Yayi. Pusakamu Kyai Pasupati nggak lepasno. Nanging Yayi luput pisan kena pisan Janaka. Komandani jagat tuk munguk paneng sapucak ewukir marababang tumirat keneng sorosing surya megalan gunung-gunung Carita kaya mangkono narik poskono. Kumujeng lakak-lakak Raden Jayadrata aninten Raden Arjuna wis mati obong. Ucap dataran carita kalamun paseng puneng jemparing nggih Kyai Pasupati. Nggih jangganira Raden Jayadrata Tugata. Kembung mebruk dautrim antara pustaka kontar dumawah wonten pangkonira Begawan Sempani. Dumawahing gembungi Sang Jayadrata. Prabu Kresna sigra mundhut pusakanira senjata cakra dadi pajar-biar. Samisan nalika kagiat para prajuriting Kurawa salang tunjang jero majar. Sang Begawan Sempani dupi muat dawahing pustaka datan pangring kalamun ing mriku pusakan ingkang putra Raden Jayadrata sigra mumpun anggugu Sang Begawan. Bang sumirat anakku ger anakku Jayadrata ora
nyono kowe mati wae nganti dadi tontonan. Kowe tiba ning pangkonku wae wis kari sirahmu kowe gembungmu kari ana paprangan. Aku wis nggraita yen to lakon iku ora yo mung sapa penggawene pujangganing Pandhawa pancen julik temenan Prabu Kresna. Yo. Yo ger. Nadyan kowe mung kari sirah Jayadrata. Para diake kowe tak muti curiga kowe urip Jayadrata. Nadyan mung gumlundung kari sirah tan Jayadrata dupi sekasabda kawan ingkang rama Begawan Semanisa nalika walaya temah jati temah mulya ketang mung kari mustaka menteleng mripate mringis untune saryan ngemut pusaka digrasa ramuk glundung sirah sang Jayadrata. Jayadrata urip Jayadrata urip anakku urip menang Jayadrata menang Jayadrata urip Jayadrata menang urip menang urip Jayadrata glundung ingkang sungkar sirah isih ngemut kegaman isih urip parap
Jadi mati nemu. Ora usah jamu tuku kiri-kiri. Petro pancen dasare wong jire. Ora tahanan ayo wis. Kepiye numpak kole mabuk. Kebangetan temen aja meneh kok numpak dukare kok. Mumet. Oh, wong kene mabuk ya mabuk. Apa meneh anggere numpak dukare pano meneh koklek. Terus aku mungkuk. Oh, mongko kayak jengat. Gom. Apa? Pe gelem sirah. Ya coba. Wis seneng amra, dibaca seneng. Ayo seneng. Wis kepala kuwi seneng lho nek gelem tak kei. Apa? Dadi Jojroto gelem. Paham ah. Nek gelem ngono nyedak. Wis saiki Jojroto karek ndas tok. Hah? Jojroto pateni Ndoro Janaka wis karek kirah tok. Wis peduat gulune. Ah terus ora nganggo bulan. Ora. Ah terus bareng ngono mung karek sirah tok ki ngamuk kok. Kadane kok tenan kuwi. Kayak mripate mendelik, untune mringis, mongko cangkem kene ngemut. Keris, ngamuk. Patene ora mati-mati ku menteleng ae. Njepuki godhong karo Ndara Werkudara. Pras. Malah menteleng kok kepiye? Mung krok-krok. Wah, jan. Pripun sini wong iki? Pripun iki? Petro. Janjane kae sepele. Matine iki gampang Jojroto sing wis karek sirah tok. Ah, gak mau digampangke kok. Nyatane Ndara Werkudara dari tobat. Ndara Janaka iso nugih gulu bareng arek sirah. Ora tanggung jawab. Lho, tibane keris, tibane jomparing, menteleng mawon niku. Kae gampang. Gampange pripun? Kae ku anggere kleru, mesti mati. Wis tau kleru kok. Apa? Wis tau kleru. Ngleru. Nek ngleru kerep aku. Nek kleru malah ulung. Nek ngleru-ngleru lu gawe aku. Ono jane wis entuk kok ndorong entuk ulung. Dadi itu dobel. Apa kaos? Oh. Saiki Petro kowe tak kongkon. Nggih, pripun? Kowe kudu wani ya. Teng pundi? Kowe nyedak ana bapake Jayadratha. Terwani ya? Wis to. Nggone kuwi jen ora ana wong sing wani nyedak. Oh. Jagane pundi? Kowe kok tak kandhani. Engko anggere eneng papan sepi ing kono gandane mung gandha kayu cendana. Ora ku ya gandane menyang ratus Rasa Mala. Kuwi bapakne Jayadratha. Jenenge Begawan Sempani. Oh, dhek dadi suhu. Apa suhu? Anu dados anu apa niku? Dadi pilih sepuh. Yo, pose dheweke ndongakake Jayadratha supaya urip. Jalaran Sempani kuwi duwe ilmu sabda. Beneran, Tru. Karo tekone sok ben metune pira ana, Tru. Mangkene to. Kok Sempani duwe ilmu sabda? Iya. Mesti Sempani kaunine mung anakku urip, anakku menang. Urip, menang. Ya upama nek mati, mati ya mati, dadi Jayadratha mati. Pas dipateni ku anggere bapane rembugan iki kleru, mati Jayadratha. Lah terus kula kan pripun? Ben ngregon-ngregonono. Penyedak ana kono. Wis butuhe piye reka dayamu supaya Begawan Sempani kleru rembugan. Ditik-itik itu. Kok ditik-itik ya malah. Niku mboten dosa. Pita jeneng Bratayuda ora ana dosane. Kowe terus aja mikir perkara dosa ngono. Kowe iki dikongkon mangkat tegese engko nek dosane ben disangka sing ngongkon. Ora wis to. Nggih, Bun. Wong duwe kula nyedaki Begawan Sempani diganggu ra. Yo, diredu. Nggih, mangkat. Jembawit, hati-hati.
Jayadrata urip. Jayadrata menang. Tirtanata urip. Urip menang. Anakku menang. Jayadrata urip. Anakku menang. Anakku urip. Kula nuwun. Kula nuwun, kula sowan ajeng nyuwun tamba, Mbak. Anak kula gerah polo. Anakku menang. Anakku urip. Anakku menang. Kula nuwun. Ajeng nyuwun tamba. Ora dengake itu. Kok wong akeh perlu. Lho ora. Oh, aku anu lawang itu. Ora coba. Aduh. Anakku menang. Anakku urip. Anakku menang, anakku urip. Anakku menang, anakku urip. Mimpi kok ya meniren jatuh. Anakku menang, anakku urip. Kula nuwun. Anakku menang, anakku urip. Badhe nyuwun tulung. Niki enten tiyang sakit. Kula pun dawuh sowan mriki nyuwun jampi kali Sang Adi Penemban. Jalaran iki pendhita-pendhita do sami kisah. Lah kula pun dawuh sowan mriki. Nggih, gen kula enten tiyang aja ndiana mboten metu-metu. Iki kan nyuwun ke ujuan. Anak menang, anakku urip, anakku menang, anakku urip. Kula niki sowan tenan lho, kula niki buta lho. Saestu kula niku nek mboten buta mboten ajeng pinangi kali panjenengan sekejap mawon. Ajen. Teman, anakku menang, anakku urip. Ngomong sapa? Anakku menang, anakku urip. Alah mati. Ya kok. Kalah. Anakku menang, kalah. Anakku urip. Alah mati. Ya omongi kok. Oh, mati kok mriko ora mati. Anakku alah mati yo diomongi kok. Saestu. Anakku Sripa. Loh. Ya omongi kok. Maka jaluk itu tulung ra dipangsuli. Anakku mati. Urip mati. Aduh. Kadang kowe mestine kudune urip. Ewatene seketap tembung diganggu gawe. Karo wong edan-edan mau ngantek kepleset tembung kuwi dadi mati tenan Jayadrata. Ora mati dhewe tak belani nggih.
tang kula sanyapra ring parek siwara dah mawi suta kang munggah kekalih ing rata Arjuna wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Prabu Siadi ora ana gunane yen to ngayoni kridaning Begawan Sempane sabab pendhita kuwi pancen sugih guna pangawikan werna-werna nanging duwene pengapesan iki kados pun sumurupa Begawan Sempane kuwi pengapesane karo wadem jadi mula dina iki Siadi kowe nyipta udan kang deres jadi sawise mengkono ditempake Begawan Sempane iki bakal drodhok tekaning pati Sempane wis tak dawuh Paduka Prabu pamoring suksma sinuksmaya winaya ing atepi mimpen teneng ing kalbu pambukan ning warana ucap kacarita keseneng kono narika semono Satya Madukara Raden Harjuna Tedya nyipta Jawa sinten ingkang kadhepa kadewi Sang Hyang Bathara Daruna narika semono kasembatan panyiptan Rasa Arjuna kaidhet dening dewa sami sakala ana udan tres lan lesus ledhek nyampar sandung seguran wonten madyaning palagan Sang Begawan Sempane ingkang kejawan terus rodok sarirane nganti mati kapisan ana jroning palagan Begawan Sempane
lawat satemah ambruk wonten madyan palakan dagelan patine Begawan Sempani. Utab kacarita kaya to mangkono. Nalika semana Sang Jayadrata wis temekaning sirna. Semanten ugi Sang Begawan Sempani kocap ingkang tinilar wonten ing Wonokeling. Nenggih kusmaning Ayu Dewi Dursilawati. Tepasan munjuk tansah kaselak-selak. Semanten ugi nedya dhahar. Daharan ingkang nedya kadhahar nalika semanten ajang mawah wonten ing Jrambah. Kagiat Sang Hyang anyipta bilih wonten baya ingkang putra Bambang Wisamuka miwah ingkang Raka Raden Jayadrata semanten ugi ingkang Rama Begawan Sempani. Patanak Erwi sompo ora ana kabarmu kali. Semono Kanjeng Rama permentan Begawan Sempani. Lawan Raden Jayadrata ora kepareng kunti. Ora kepenak temen rasane atiku iki eneng lelakon apa. Nanging marika semanten wis paripurna denira samya kadore pupa karana wis kula surya. Dasare marika semanten Bibar Jawa deres pradra lambah toya Jawa boten madyan Tegal Kusita campur kelawan Ludira ingkang wekasan Gondarus Banger Pacit. Nadyan mekaten Sang Hyang Dewi Dursilawati parikedah dene Rompadi lawan ingkang Raka nenggih Sang Jayadrata miwah ingkang putra Bambang Wisamuka ketang rendhet lampahe karana kablesek-blesek sukunira dene Rara Mampah kablesek wonten ing batang gajah bangke kuda remukan kreta ngantun nalika semono dapan ngraosaken kalamun ing mriku anyasa
Pinoso kelawan bangke ning kewan. Najan nakateno, datan mendo, datan mundur kusumane ayu. Dewi Dursilawati. Nalika semana kagiat kadrawekasan, Dewi Dursilawati dupi nyemrati Kunarpa ingkang tanpa mustaka. Nginten bilih punika ingkang Raka Sang Jayadrata katitik saking busananira. Pranyata nyamping ingkang ginagem nyamping pareh darong seratanira Sang Yayu Dewi Dursilawati kagiat jret karuna Sang Yayu. Raden Cimat sesemban kula Raden pepunden kula boten ana Raden dene patuko kula wonten madyan palagan kewa patuko sampun tanpa mustaka sampurna kula menika inget kageman patuko nyamping menika seratan kula papar pisan kula boten ngertos pateng patuko Raden Jayadrata peda menapa kula gesang patuko sampun kurwa temadyan ing palagan anak kula Bambang Wisoko ingkang sedheripun kula sawang sampun boten wonten Raden mari kedah kula badhe susul patuko mateng lopo-lopo ucap nalika semono Sang Yayu Dewi Dursilawati Markata sing gamunus patet kasanggaken ing Joko Tulwalikan. Nuwun kula rebah. Punarpanira Sang Yayu angkurung kepiran ingkang ngraka nggih Raden Jayadrata. Keling nggih Begawan Sumpani mawon Raden Jayadrata dewa ingkang garwa Dewi Dursilawati sumawon ingkang putra Bambang Wisoko dasare nalika semana wis panci dalu ucap sumaraning peksi kopok beluk bilungan kaya memangsan srenggola baung blung manuk gagak hanyekakak samya sigrak suarane karana suka antuk mangsan bangke ning marungsa ing tanpa wicalan karo aku ora bakal ono lakon kaya mengkene. Tutuk-tutukno tok wis seneng. Ayo. Bar nutuk sapa lakon kaya ngene iki? Iki salahe sapa? Ora manut karo Senopati iki jaluk aduh Kakang Durna Ranyana Kakang. Kena pae kadang musuh yen ngono Ratu Ndwarawati klebu Ratu Julik.
ora jiwa satriya. Kok kowe iso ngarani ora jiwa satriya? Nyatane gelem nandukake Cidra. Sing miwiti janjane aku karo kowe. Ora coba. Sing miwiti ya Kurawa. Menungso ki mundha wae penggawe. Ora perlu digetuni adicuni. Sawetawis pingaraos sing manah kula dening mriku enggan menika kadang kuring madukara sampun saged netepi menapa ingkang dados prasetyanipun. Lha nggih Yayi. Nadyan to kanthi awrat tetela dinten menika saged kasembadan menapa ingkang dados prasetyanipun Yayi Arjuna. Inggih menika saged angsal bebulih pejahipun Jayadrata malah kawimbuhan inggih menika Begawan Sempani dasan anak Jayadrata Bambang Wisamuka mekaten Koko Prabu nggih namung perlu kawuningan Yayi ibaratipun tiyang bebeta ngaten para Pandhawa menika mboten saya enteng nanging malah saya awrat nadyan sampun kathah para senopati agul-agulipun Kurawa ingkang sampun dumugi sirna kawuningana menika senopatinipun Kurawa menika inggih dapi-dapi Begawan Durna menika inggih Koko Prabu kasinggihan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Dara Kresna kakang apa mula siadi kudu sing tansah prayitna ngati-ati nadyan to saat depan iki kowe bakal tanding lawan guru tegese mungsuh karo gurumu dhewe Begawan Durna ora kena duweni rasa rika lawan perkewuh kudu netepi marang darmane dewi-dewi yo bakal istake dawuhmu sumuga Yayi Arjuna inggih Kanjeng Koko Prabu lan kanggo pepeling sira Yayi Werkudara yen kowe kurang pengati-atimu kurang kaprayitnanmu sisip sembiri
Mengko yen ning ana apa-apa kok aja nutuh karo pun Kakang. Mula kabeh mau kudu kanthi rinembuk bebarengan. Aja nganti Nyai Werkudara tumindak dhewe-dhewe kaya sing wis. Yo, tak atestake dawuhmu. Inggih, Koko Prabu. Rening dinten menika padukun yang Koko Prabu sampun saged paring sabiyan tumurih entenging didibahan. Monggo-monggo Koko Prabu kula dherekaken ngadhep wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Prabu Sri Baginda Matswapati. Monggo kula dherekaken Yayi.